Ini rujak moro khas Kota Demak, teman-teman. Bumbunya itu beda dari daerah lain. Nanti kita lihat. Rujak moro baik macam-macam ibu. Biasanya tau cuman kalih napa tiga dah. Rujak moro ini minimal ki nak kertas timun, kedodong timun. Dan ini rujak semua biasa. Semua buah itu kan rujak lites, rujak ulek. Ngoten. Nah, rujak lites itu nanti gula merah toh. Nah, ulek. Nggih. Walah. Nah, mereka bukanya mulai jam berapa sampean, Bu? Minimal jam setengah walu. Jam setengah walu pun buka nih, Bu. Tutupnya sampai jam berapa? Santan. Oh, santan. Kadang jam kasar, kadang jam kilo, ya tergantung ramis ini. Jadi buka mulai jam 7, teman-teman, sampai hampir maghrib ya. Bu kali tutulan pecel lagi, bu daerah pecel Setugal ya pun. Terus cai morok yang salah gunan kali pecelnya Setugal. Bukan bungkus mawon, iya. Sedih mawon kalau. Nah pecel biasanya tuh biasanya kau ngi bu, om pinter biasanya. Itu kau ngi mungkin, oh ngi pun. Sekolah sing tumbas nggih. Nggih. Nah. Sekolah saumpami kalae ku mbek kelebu. Nganu nggih, Bu. Kangge bocah-bocah niku nggih. Ka sekolah iki ya sampeyan sepi. Lah nggih. Nggih. Katine kepengin wae. Nggih gedhe nggih, asale gedhe ngoten to, Mas.
sajian ini kangge bumbu pecel gitu. Bu. Kalau mau rujak lote sor, rujak ulek kan gak? Napa bedak ngeten iki mboten mboten istilah bumbune mboten damelien mboten oh, ya, misal, spontan. Oh, jadi misal gini teman-teman, ada yang beli yang baru dibuatin gitu ya. Jadi lebih seger, lebih fresh, lebih baru bumbune ya. Masalahnya nanti nak damel napa bumbune riyen. Nggih. Jenenge satian kan dia kadang rame, kadang sepi, kadang kelas, kadang pesing ngoten to. Terus nak pesing mangke ta rasane pun beda. Kata nak sing boten sabar nggih boten sios tumbas. Oh. Kali nunggu-nunggu didamel ki bubune nggih, Bu. Nggih, nunggu tiang tumbas ngoten iku, Mas. Oh. Ya asline nak buat bumbune ya sebentar lah sedikit pun rampung. Cuman kadang kan anu enten yang tumbas. Nggih, Bu, buru-buru nggih nggih. Ke bantuan iku lho. Mboten paham, Bu, nek bantuan-bantuan. Bantuan iki to saya anak kuwi dilindil ndel-ndel beras salah sing mboten, Mas. Lagi. Semete anggar awake waras paling utama. Sembut gawe. Sakit but gawe. Coba ngono mini. Memang kadang ya enten sing ngoten. Ya tapi sapa wonge to, Mas, sing ora milih, ora kepengin to njek njiko yo ning ngarepan. Lagi, Bro. Bar-bar-bar ning ngarepan. Kadang nanti betul juga bukan cuma hampir tumbas cek dong ngomong aja juta-jutaan ngapain nah, dong iya bu nganu penjual-penjual yang kalau datangnya dong ngoten ngurus ke bantuan mas lebatan paham kalau pun bantuan dong sabar ngoten lah gitu lah ini kok gak paham aku lah gak ngoten di foto-foto mas ya aku tepat uang bu ini senengnya kaya apa ya biasanya asa atis keringet dhewe. Lah untuk penghasilan kok iki gratis ora lapo-lapo untuk dhewe ngoten to. Rejeki napa iki gendong napa kertas? Bebas mawon. Bebas mawon. Nggih. Gendong kali kertas ngoten nggih? Nggih, Bu. Nah, rujak moro emang ciri khasnya ngoten nggih, Bu. Napa kedodong getas wae. Namine rujak pedo. Namine rujak pedo. Nggih, gandeng. Khas makanane wong moro rujak pedo. Oh, niku. Enak lek ngomong cekake rujak moro. Nggih, moro soalé sing ndamel kebanyakan tiang moro ngoten. Semuanya ngerti. Oh. Rujak pedo, rujak pedo iki opo to, ngoten. Kadang sampun sing ngerti sampun sing mboten to pedo. Nek rasa saking air ikan. Oh sing kaya ikan pindang iku ya Bu ya sing di sing kangge bubur rujak niku ya campurane. Pindang niku ra pedas. Nggih. Dikukus. Dadi kukus itu kan otomatis kan air kan. Airnya nggih turun nggih. Airnya niku digodhog sampai sakmene. Jadi ini apa? Asal muasalnya rujak moro oh, rujak pedo itu ya Bu. Nggih, tapi kasih tiang moro. Nggih. Tapi do gampang le jenenge rujak moro, Bu. Nah, rujak moro kan do paham ta, Mas? Nggih, Bu. Kabeh makan padahal masih paham ora sing mboten to. Nek ca saiki iki yo ora paham do iku. Tes ngoten mending-mending do paham nek do kan jarang sempalan. Iki mawon peken mawon kembun wonten getas kok wonten pelem. Nggih, Bu. Nggih. Thank you.
belum ke kelari senpu gitu. Paringi sehat. Amin. Marah ini kau jadi minyak kodok di kau. Lagi, sebenteng kurun berusaha aku. Nah ini kenapa bu nih kau bu? Kuntil, ketas. Oh ketas oh. Iya. Tapi ini kau hasil ini pun buatan ketas, pun pun kuning kok. Dan yang pasar namanya di ketas, lah pun. Wontane pelih sedoyo sak niki. Nggih, ketase pun ngene kok pun. Angel ngoten. Nggih, pun dados kalem tong masalah pun tuwa-tuwa. Ngoten. Lha sing ger angger manut lah ning pasar iku ya mesti menang ya susah. Ada yang canam teman bu, jono sing mentah bu, jono sing putih bu lah, ono niki, no, lebih pun tempo. Sejeng bu, kalau, ya. Ini pecel juga, mantap. Ampun bu, ngeten mau nukul lagi bayar mas? Ini kayak nganu, temer gitu. Niki gitu. Tempatnya ini. Masak Pak Polisi, Pak Tentara, Polres gitu kan? Gitu. Kuramin mereka. Dosa ake ngeten dulu. Kita bayar bu. Bayar kan sinten, boleh sinten bu, ngeten. Masalah ini kan lari to ibaratnya kan. Oke. Okay. Tapi tetap nganu bayar ya bu. Iya sih, ada sapi ngaji me. Oh. Pun tidak aku ngeten gak mas. Aku yang gunakan. Oh, iya. Mas Limoro, pemberi montra. Kalau ngontraknya tingkat 3 gitu. Sampai ini? Iya. Ini aku yang kenapa bumbu petis ya gitu Bu R. Ucap pedang ini kira bahan utamanya petis kan? Gambar kuwai nggih ngagem petis juga. Terus kula ngracik bumbune nggih kula paringi petis mele kersane rasane niku sekita mboten lain barate. Jadi bener-bener bumbune serba campur petis ya Bu. Nggih. Badan sepati pedes banget nih. Nggih, Pon. Nggih. Purun.
cak ngeten iki sekecane male nak kale kerupuk. Oh nggih. Kerupuke kale kerupuk kae sing napa Bu sing ngeten apa sing ngeten biasane? Yes, kecane sih nak kula niki tapi wong sing ngeten kan selera nggih. Yang ngeten iki pintenan biasane sampeyan? Nggih biasa 100. Oh nggih Bu. Sing iki 1000. Oh nggih coba kale nyup niki kale niki coba Bu. Niki sing 1000 niki sing 1000 coba. Jadi mame dis kale kerupuk ngeten. Nggih. Nggih, kalau biasanya kadang nggih ngoten, ya rek. Berarti jenengan mbok dereng nate ngoten? Sampun. Oh. Iki nek sing doyan pedes mawon nggih. Nih, ini kisah bos danten ya Bu. Oh, okay. Nah terus Bu pun cerita kali kalau ini buat teman-teman yang pengen nyobain rujak Moro ini tuh lokasinya nggak jauh dari KUA ataupun Puskesmas Bonang teman-teman. Okay. Jadi itu ke arah Moro Demak ya atau ke arah kecamatan Bonang. Nanti di sini ada penjual rujak petis kayak gini teman-teman. Ini gak cuma rujak petis sih, banyak ibu ya pecel, aneka gorengan juga ya jualan. Terima kasih Bu, aku mau bayar dulu teman-teman, sampai jumpa di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.